Sing nang dompet buka dompete, sing nang kendit uculi. Ya aja tenan gak mlotro kok samange. Sing ora nggawa nyilih pinggire, nanging sesuk dibelek. Sholatu wassalamu sing sodak tak tunga ake usahane akeh badine, sing lajang cepak jodone, sing rondo akeh akeh busune akeh sabare akeh busune. Para rawuh hadirin hadirat ingkang minulya, untuk kota amal tetap berjalan nggih. Pengajian tetap berjalan. Ngaku tanil munggah saka kene munggah saka panggung mundan munggah mobil meneh wong arek ring aduh ngombol Purworejo lho. Mumpung laris to. Wingine mantune nang Gambrengan muni muni laris muni to. Ha, gawe urung di mantu mbak mumpuni wis laris dhisik. Masya Allah, lo ngerti, bah, kalau begini tenganu matur ngeten ora apa-apa. Aku bener, mau ngaku panjenengan kayak urung dimantu jenengan mon pun laris kok mungkin gitu bang. Oke pon, matur malih. Bapak Ibu jamaah pengajian ingkang minulya, wau tak aturake memperingati Maulid Nabi mengingat kembali sejarah penting bagi umat Islam dohiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelahirane Kanjeng Nabi niku nikmatul kubra minallah, nikmat sing ageng saking Gusti Allah. Lire pripun Pak?
awak dewek sing ados ko Mekah, ados ko Madinah. Gini begih. Padahal peradaban dunia Islam itu hanya pusatnya di dua kota suci, Mekah lan Madinah. Kok dhewe sing adoh ngertine agama Islam agama sing hak, ngerti haram iki halal, iki hak iki batal, iki wajib iki sunah, iki apik iki Allah krana perjuangane Kanjeng Nabi. Maka hal yang lumrah nek wong Islam sebagian memperingati Maulid Nabi minangka tondo syukur nang ngersane Gusti Allah. Kula mboten ajeng cerita Kanjeng Nabi lahir tanggal piro, dina apa, sasi apa. Nek cerita ya percuma wong sampeyan wis do apal kok. Kula kemutan zaman cilik kula, alit kula niku angger sasi Rabiul Awal teko masjid musola pujiane seragam tanpa instruksi dari kecamatan nih. Nggih, Kanjeng Nabi lahire ana ing malam Isnin 12 mulut taun ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang rama asmane Sayyid Abdullah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin, azakama fi al-miladi sholatan da'imatan di dawami qadilani. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, doa apa sedaya nggih Bu nggih? Itu berarti bukti cinta karo Kanjeng Nabi. Justru Pak, nek ana wong Islam. Wong Islam kok sejarah lahirnya Kanjeng Nabi dina apa, tanggal piro, sasi apa, tahun apa kok mboten ngerti, perlu dipertanyakan lagi. Samengke Islam tenan kok Islam-islaman? Islam tenan. Oh, berarti potongane sampean ratu muludan. Muludan. Ya berarti nek urun angeli ra karu-karuan. Gampang. Oh, berarti Islam anyaran jam'iyah minal goblokin wal pekokin. Ana ora wong pekok ya ora ana. Mosok wong Islam karo sejarah lahir nabine dhewe kok ora ngerti. Nggih napa nggih? Nek ngerti mergo lek cinta Allahumma Kanjeng Nabi lahir nang Mekah tanggal piro? 12 bulan nopo? Maulud dina nopo? Senin. Senin nopo? Pon. Mekah rono pon, guys. Aja meneh kok Mekah. Jakarta niku mboten nonton pasaran pon wage kliwon, Pak. Mula pasaran Jakarta itu pasaran dino, pasar Minggu, pasar Senin, pasar Rebo, pasar Kemis ngoten. Mboten nonton paing-paing lak mun tilang. Tempel? Wage. Aku lak tempel. Muka kok wage ra ono blas. Nek pon malah kali urang ono pon iki. Halah. Aku ae klambine biru. Nggih, Bu. Muga-muga niku bukti lek remen karo Kanjeng Nabi Allahumma. Matur ibu-ibu duluan. Ibu-ibu, jenengan kali Kanjeng Nabi cinta mboten? Subhanallah. Rugarwane itu Pak ungkapan hati seorang wanita. Tolong jangan kau khianati cintanya. You understand? Mantap. Saya kita matur bapak-bapak jawabannya pripun mang mirengno piyambak ibu nggih. Bapak-bapak jenengan kali Kanjeng Nabi cinta mboten Pak? Subhanallah. Rugarwane. Sing muni ora ke jelas duda kesuwen kae. Wong kowe wong bojoku pun teng Sukabumi mati sang. Karo Kanjeng Nabi cinta, karo garwane cinta. Alhamdulillah. Mumpung saat ini kita berkumpul dalam rangka peringatan Maulid Nabi, seandainya ditimbang bobot cinta jenengan marang Kanjeng Nabi lan cinta jenengan marang garwane, abot Kanjeng Nabi opo abot garwane,
Jawab. Lagi dering pitakon siji kaya padha bingung jawab kan ya. Arak jawab ini abot bojone nek dina kiamat ora leh syafaat merongos. Arak jawab ini abot Kanjeng Nabi bali ngaji saya tekan makon minggat ya merongos. Abot kabeh. Wonten dawuh. La yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wa nasi ajma'in. Tidak sempurna iman seseorang di antara kamu sehingga kau jadikan Allah dan Rasulullah lebih kau cintai katimbang keluargane, bondone, tonggo teparone. Bapak-bapak, ibu-ibu njenengan kelacak luweh cinta marang Kanjeng Nabi katimbang marang bondone, keluargane, tonggo teparone. Saged mboten? Saged mboten? Saged mboten? Wah, ana sing mantep. Saged, ana sing insyaallah. Men jawabane kumpak tak komando wis kok kene. Insyaallah saged. Sareng. Nggih to, Bu? Alhamdulillah. Tak baleni Kanjeng Nabi lahir nang Mekah. Dina napa? Senin. Sasi napa? Mulud. Tanggal piro? 12. Saya tak takon garwane sampean lahir tanggal piro? Mboten ngertes. Luwih bukti luwih cinta marang Kanjeng Nabi. Bu. Bu. Gadah kriya. Alhamdulillah. Omahe gedhi. Ya gedhi kemlebu sampe sak keluarga ya amut. Ana TV ne. Omahe ana TV ne. Omah gedhi. Ana TV-ne tinggal ngaji mercinta Kanjeng Nabi. Oh my gede ana TV-ne tinggal mriki. Mboten dibetak. Mbok gawe men kaya kiyong. Bojo siji, wis sewu Pak, garane pinten Pak? Siji ramu tublas padha nikah dipamiti tinggal ngaji mergo cinta Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad penuntun umat, penuntun manungsa sak jagat, ngajak wong srumbung padha taat ben slamet donya. Nabi Muhammad dadi utusan, dadi nabi akhir zaman, pedhomane kitab Al-Qur'an, panutane umat. Cekap semanten pengajian kula, kidungan kula menawi lepat nyuwun sepuro. Malah kaya kirun ya. Bapak-bapak, ibu-ibu remen maca selawat. Remen maca selawat. Sareng-sareng. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi. Masyaallah. Bacaan sholawat kita adalah ibadah kepada Allah karena itu memang perintah saka Gusti. Bahkan wonten hadis nerangake man ahabba syai'an aksara min dzikrihi, barang siapa cinta sesuatu dia akan kerap menyebut namanya. Awak dhewek nyebut asmane Kanjeng Nabi kelawan maca sholat, muga-muga bukti lek remen karo Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Namung para rawuh, wis tekan namung ngamuk iki. Nek pancen umat Islam nang kali urang nang serumbung ngaku cinta marang Kanjeng Nabi, mboten cukup nganake muludan tok. Mboten cukup ming maca selawat tok. Mboten cukup ming dibaan tok. Mboten cukup ming berjanjen
Tok, yo nek ana pengajian mulutan mboten cukup ming urun mangkat. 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 Mawon. Mangkat tok. Hanjuk kula mbuktekake cinta dhateng Kanjeng Nabi pripun Pak Usman? Saat ini kita berkumpul, semoga ini bukti cinta kepada Baginda Rasul. Allahumma. Saat ini kita mengaji, muga-muga bukti cinta kali Kanjeng Nabi. Allahumma. Mung Kanjeng Nabi dawuh alamatul mahabbah at-ta'ah, tondone cinta yang sesungguhnya adalah taat. Napa, Bu? Taat niku napa? Sing gampang ya nglakoni dawuhe, ninggal larang, nyuntuh tindak lam sak mampune. Lha kok sak mampune? Arek persis napa? Ambil gadis mlono nang YouTube kita yang sudah sama dengan Baginda Nabi, yang lain semuanya aku mbatin ah cangkem mulek-lek. Ora ana sing padha kon nyuntun ning ora ana sing madani. Nggih napa nggih? Jangankan kita umatnya, wong gek para nabi dikelasake ora sak kelas karo Kanjeng Nabi. Muhammadun basyarullah. Allah Muhammadun basyarullah kal basyari bal huwa kal yaquti bainal hajari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Gosek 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 kek para nabi. Kanjeng Nabi menungso mungguh arane, ning beda karo menungso mungguh sipate. Mula nek Kanjeng Nabi niku diumpamake bagaikan batu permata, sementara para nabi liyane ibarate emban umpamane. Akik karo embane iki larang akike kan. Apa meneh sing kaya ngene kula niki? Wis tau dirire karo Pak Arno, ora. Bu aku itu tunggal pak kiai, aku itu jodoh, aku tuh nek ora luruh ya misalkan orang orang kancana aku nggak dapat asali, pasti dia orang itu kuit. Bon, masya Allah. Mulut dewi kau nyontoh sak mampu nih, nggak mungkin akan sama. Sebab nopo. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Sebab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu api-api menungso, baik dari segi fisiknya, parasnya maupun akhlaknya. Ada mungkin gantengnya ganteng ning neson ana to. Dang ganteng ning ora sabaran karo bojone plak-plak ya ana. Kon maju tak tempilinge sisan ngono. Nah niku ne ayu-ayu ning karo bojone galak kok kirik manak ya ana. Teko ora ya wong ya. Mleroki kok wong ya. Masya Allah niki. Nek nah, Kanjeng Nabi kan njaba jero nggih napa nggih. Yo bagus fisiknya, yo bagus akhlaknya. Mula dhewe kok nyuntuh sak mampune. Kula matur ngeten, Pak. Akhir-akhir niki bulan niku jan kerep banget diundang ngaji teng Amerika. Amerika niku pundi nggih senes Amerika. Wong Amerika kene nganake mulutan pengpengan Bu. Urun inden kiai. Bro nek inden Mbak Mumpuni pirang tahun aku ora mudeng. Pokoke rong tahun wae piro. Nah aku cukup setahun wae. Inden kiai urunang rapat ping 7 pelaksanaane muasang tratak saamban-amban gawe snek ukae pol-polan pengujune gayeng regeng jamaah mbludak ning sayang barji barbeh bubar ngaji bubar sing keset tetep sing cetel tetep sing congkrah tetep niku muludan ning sayange cap derlalu. Kudune mbuktekake lek cinta marang Kanjeng Nabi, buktekake nganggo taat sawise pengajian sing meneh keset dadi sregep. Allahumma. Sing meneh cethil dadi loman, Allahumma. Sing meneh cungkrah dadi rukun, Allahumma. Amin. Bu, jebul ibu-ibu Amerika niku nek maca dibaan luwih fasih timbang Amerika.
Nggih, ya Rabbi, ya Rabbi, sholli ala Muhammad. Ya Rabbi, ya Rabbi, sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allah, abadatul imla bismillahil aliyah. Allah, lek dibaan fase ora karo-karuan. Ha kok tinggal sedo bapakne rebutan waris karo adine seprene neng-nengan. Niku teng Ameri ini Ameri yana dan niku hayo iman-iman dibahan dari kota niku bong moco sejarah Kanjeng Nabi kok ya kuduli so ya nyuntuh sing apik gini apa gini bapak-bapak Ameri kan yang moco berjanjian mantep pak. Assalamualaikum Zainal Ambiyai Assalamualaikum wa muhaya kasyamsi min tamuti'u Allah Allah asfarat an ulailatun gharra'u Allah Allah mantep lek perjanjianan ini layat kesuren ki ngarit nyolong godhong nongko ki ana ki niku teng Ameri sing ora iso perjanjianan nek teng daerah Temanggung sepuh-sepuh malah nglumpuk dadi siji nggih peguyuban selawatan. Alai salatu wassalamu mugi kunjuk Kanjeng Rasul mugi kunjuk Kanjeng Rasul owe owe manuk manyura manuk manyura anci anci lawang suwarko anci anci lawang suwarko owe owe kepingin mulya mlebu suwarko wajib minta dawuh agama tuntunane wali songo bangsane Mbah Hamad Wong Muhadi nom-nome Sukir Yakir udute gedhi-gedhi sarunge kating cromplong bupak latudut wis ngepir kok sebeker kesuwen maca selawat mantep tak takoni Mbah selawatang dalam rangka napa ngomuludang Pak Kyai semangat ya Mbah semangat kawit enjing nggih awis luhurang lali selawatang metekuti lali ora luhurang. Ya Allah, mulakno Kanjeng Nabi dawuh alamatul mahabbah atau tanda cinta tidak hanya untuk selawatan, tidak hanya dibaan berjanjenan orang mengtok mulutan, buktekake nganggo taat nglakoni dawuh ninggal larangane. Amin Allahumma. Nyunto tindak lampai sak mampune. Amin Allahumma. Sing perlu dicontoh bab nopo? Yang pertama bab ngibadah. Napa, Bu? Kanjeng Nabi niku jamin mulya jamin suwarga sing jamin Gusti sementara sing pidato urung ana jamin babar blas lu kadang mikir-mikir aku ke kira-kira suwarga apa neraka urung cetha piye iki suwarga kok ngamal urung patek pokro neraka kok wedi menang latudute mau jitret kok. Ya Allah ya Karim ya muga-muga mulai kasuk ewuh nelah lah Kanjeng Nabi swargane cetha, mulyane cetha ning urusan ibadah, jangankan yang wajib,
sunate wae ditindakke kaya nglakoni wajib napa malih wajibe. Umate njuk pripun Pak Usman? Napa ketah persis Kanjeng Nabi ngoten niku tulung aja persis ndak ana nabi anyar saka kali urang. Umate pripun? Ayo ngibadah wajib do ditetepi syukur karo ditambah sunat-sunate Allahumma. Khusus lek netepi salat limang wektu. Sesibuk apapun, serepot kaya apa, salat limang wektu aja nganti ditilarake. Sebab awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamati as-salat, pertama ngamal sing dihisab sok nek kiamate teko salate. Ngoten Ibu nggih. Muga-muga tetep istiqomah enteng lakoni salat limang wektu Allahumma. Bu. Ora nyanyi kok dalem. Ayo dong lakoni perurururut salat lima sedina sawengi supaya uripe bisa mulya mukti dadi golongan muslimah sejati ya Rasulullah salam ya Rasulullah salam tujuane kula yo ngelingake ibu-ibu aja nganti ninggal salat imam waktu sesibuk apapun ngoten nggih. Lek ngelingake nganti gawe tembangan kaya ngene kok sing dilingki ora gople resiko tanggung. Nah, saiki tak ngelingi bapak-bapak ngundak ketlingsut. Oh mlenuk-mlenuk ketlingsut kena ae kok. Pak, hayo dong lakoni. Wonten ref intro ya. Dururut. Nek ora iso, sampean sing pidhato aku sing ngerjen. Salat lima de. Ya jane aja ngeten Pak Arno dulurah arak Sri kapan kowe bali aku Sri malah wis cengenges-cengenges nang kono Sri ya Allah wis siji bab ngibadah ngoten nggih loro sing perlu dicontoh Kanjeng Nabi niku mboten gadah dosa Bu mboten gadah lepat karena beliau punya sifat maksum terjaga. Sinaosa Kanjeng Nabi mboten gadah dosa, mboten gadah lepat, tapi tetap memberikan uswatun hasanah. Dawuhipun, "Inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fi kulli yaumin wa lailatin sab'ina marratan." Rawahu Muslim. Sak temene ingsun Kanjeng Nabi istighfar sak perlu tobat njaluk ngapura marang Gusti Allah ing dalam sedina sewengi ping 7 dosa. Pengpinten Bu, bayangkan Muhammad Rasulullah yang tidak punya dosa dan salah moco istighfar setina songi pengpitung dosa berarti Muhammad Usman Ridho singkukeng dosa paling ora pengpitung atus Muhammad kali urang pitung ewu remuk karepmu sing penting ora ketung ping telu tiap badha salat yang legak no moco istighfar nggih napa nggih. Ojo salam klepat ndak dikira nyucul. Nyucul ke bahasa Inggris nek cara Jawa munyuk ucul. Lho kok ngoten? Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh malam yakun fihi wirdun fahuwa kirdun. Artinya apa? Matur Kiai Muhsinun. Lak terangake karo Kiai Muhsinun. Sapa wonge rasa wiritan mongko dheweke kethek. Lho kok ngoten Pak Kiai Muhsinun? Nggih, kula dereng nate semerp kethek.
wiridan podoh berarti narwitan ketek ha. Upomo ono wong kali urang wis urang diduso babar blas ning ora ono upomo ono ning ora wis urang diduso kok wah ngatah-ngatah ke istighfar astagfirullahaladzim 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 man aksarol istighfaroh jalallahu lahu min kuli hammin faroja wa min kuli dhaikin makhroja wa yarzukhu min haitsu la yahtasib. Sapa wangi ngatah-ngatahke maca istighfar, Allah akan jadikan kesulitan jadi kemudahan. Allahumma sempit menjadi lapang. Allahumma bahkan arak kepalingan rezeki sing tanpa kanyono-nyono. Amin Allahumma amin. Yang ketiga sing perlu dicontoh Kanjeng Nabi dalam menjalankan sholat gangsal wekdal, selama hayatnya Kanjeng Nabi tidak pernah meninggalkan sholat berjamaah. Bagaimana umatnya yang ada di Kaliurang? Halo, halo, ayo bareng-bareng tambah enteng sholat berjamaah. Amin Allahumma. Kula yakin percaya bulurah warga jenengan sing rawuh ngaji niki urusan dalil dalil salat berjamaah mesti wis apal kabeh, saking apale nganti nglothok, saking nglothoke ora katut. Bang nglothok kok. Nang masjid ora katut, nang musala ora katut mergo nglothok. Toleh karo imam nang tengen ora ketok, nang ketok nang kiwa ya ora ketok ya mergo nglothok. Salat napa Pak Usman nek jamaah ganjaran 37 ya isya subuh duhur asar maghrib. Anda berjamaah siapapun derajate 37. Alhamdulillah. Tapi khusus isya dan subuh kok Anda tetap berjamaah, Anda akan mendapat bonus. Kanjeng Nabi ngendika hadisipun sahih. Man sholal isya fi jama'atin fakana maqama nisfal lail wa man sholal subha fi jama'atin fakana masallal laila kullahu rawahu Muslim wa Ahmad wa Tirmidzi. Sapa wonge sholat isya berjamaah lih jamaah 17 Bu ning gandeng wektu isya acara TV yo ge apik-apik kanggone wong sing tolik-tolik saking kulike karo TV jan ngulangi ngaji karo Mbah Kiai Haji Abdurrahman donga tolak balak kawit pandemi teko nganti pandemi lu ora apal kok ning basan warahane TV wiridane RCTI apal kabeh. Engkau jauh di mata tapi dekat di doa, aku merindu. Nyuwun tulung Pak Harno, artis bodol ini esok badai bagor cemplungnya lari kerasa ya. Sopongi sholat isya berjamaah lik jamaah 17 ning gandeng waktu isya ukeh godane ukeh redone kok istiqomah jamaah senajan to njenengan bar sholat jamaah isya sari amblek mung sange amblek ana sing mimpi indah lipun mimpi indah bulan madu di awan biru tiada yang mengganggu, bulan madu di atas pelangi hanya kita berdua nyanyikan lagu indah bertema tentang cinta yang tak pernah terpisah. Andai dipisah sama mantuk-mantuk aku tak terus saya protol di sini. Ono sing mimpi indah nih, ono sing mimpi susah. Dinginnya di malam ini suasana pilu terkenang daku kembali di masa silam setelah engkau pergi sepi hatiku padam sudah api cinta musnah harapan mengapa engkau sanggup
berubah pikiran hanya karena peristiwa itu. Kau hancurkan kata cinta yang kita bina bersama di masa yang lalu. Kini aku terus tersiksa oleh kepalsuan cintamu. Tinggallah waktu sendiri menanggung derita. Vokalisnya ora iso mergo urung lahir mbiyen. Era iki urung lahir, terus lahir kok gak isih bayi umbleng kae. Terus iso jane pengen nyanyi ku jenenge. Wong plem mbiyen juara satu lomba karaoke tingkat RT. Dikira ora suarane apik ket mbiyen apa? Ya Allah. Bar salat jamaah isak kok sari amblek. Ning kok jamaah isak Kanjeng Nabi terus dawuh. Faka'an nama ko manis fallail. Jenengan dianggap separuh malam boten sare ning ibarati separuh bengi ming salat terus krono jamaah isa alhamdulillah. Muga-muga sakit Allahumma istiqomah Allahumma sareng la haula wala quwata illa billahil aliyil adib. Wa man sholat subha fi jamaatin lan sapa wonge salat subuh berjamaah ni jamaah 27 Pak ning gandeng wektu subuh wektu nikmat-nikmate wong sare kanggo mister keblok kono sing ora keblok mentingi jamaah subuh bagaan nama sholat lailaku lahu jenengan dianggap semalam suntuk mboten sare dianggap semalam suntuk sholat terus mergo jamaah subuh alhamdulillah. Muga-muga sakit ngelampai Allahumma istiqomah Allahumma sareng la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Sedulurku umat Islam, lamun mireng suara adzan. Sedulurku umat Islam, lamun mireng suara adzan. Ayo wudu nuli tandan, nuli salat bebarengan. Fadilah salat jamaah bakal panen ganjaran. Berjamaah ganjarane langkung. Oh ya wis ngerti ta. Aku pingin dene sinoman kok ora luhuran. Salat berjamaah derek sunah Rasulillah supaya uripe barokah sedane husnul khatimah. Sallim setiap kesempatan harus kita manfaatkan. Isih mampu jamaah, muga-muga enteng jamaah Allahumma. Isih mampu ngibadah, enteng ngibadah Allahumma. Kadung semper alias setruk angel rak menyat ya ora. Mula isih waras sehat, ayo bareng-bareng. Tur urip nang alam dunya lak winates. Ngene monggo nggih.
urip iku pengajian Usmar itu anggar setekan uro-uro biasa lu isyarat rampung titeni onong dunya nora dangu hati-hati lho urip nang dunya ki ora suwi yo lampun meram-meram rada pucet ki kemis ngarep biasane men melek maksude kula mula aja lebyan lali-lali nang srumbung sedhela aja nganti lal karolane kok lithok ki piye to wedok-wedok kaya jan saya ir kae li karolane yu lali-lali nang srumbung sedhela aja nganti mangono li apa li aja nganti lali nindakake kewajibane li nindakake kewajiban ngibadah marang Gusti nek lali lamun lali nora entuk kasuwargan sing tuwa-tuwa harus melu-melu suarane wali onong dunya iku sepiro suwene mung bebasan kaya wong kang mampir tambah sregep ngibadahe ben do mulya dunya tekan akhirate Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammad nek lagu iki kok ana sing ora bisa ketok nek wonge ora topeh niki ora dodolan ning turgo bareng mesti mangki lagune terkenal iwak bandeng apa iwak sepat wong yen gendeng ora wajib nglakoni salat bu nek jenengan di tangga kok ora tau salat tanggemu gendeng gak ngerti tuku beras diwadahi karung soklat yen ngaku waras ya kudune nglakoni tangga kula ngakune waras mboten nate salat pasuan kentir ning jegidhek gawe nang donya pira wene sedhela kaya wong mampir kaya wong mampir matur nuwun matur nuwun matur nuwun alhamdulillah ayo sregep ngibadah muga-muga mulya donya akhirate Allahumma kaya mampir ngombe niku maknane mung sedhela dibanding kehidupan besok di alam akhirat kula jenengan ngibadah ki ngrekasake awak ning sedhela wektune Pak umpaling ora ana sing nganti umur 100 ora ana ora tak delok apa tangane ora ana mung sing ngomong urung karuan tekan 100 kok saka luweh ana to nggih napa nggih
Berarti labemu sedih loh pak. Nenek labu sedih loh ngibadah kok ditompo untuk kebahagiaan selamanya nang akhirat. Allahumma sing nang suruh marak seneng-seneng terusake sak remukmu. Ning ngerti ya begitu mati entek senenge ngarik susahe sakla wase. Naudzubillahi min panenan nang kono tandurane nang kene. Ngene mengki ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunya ke sawah ladange akhirat. Tegese wong kali urang sok nang kono arak panen rahmati Allah utawa arak panen adabe Gusti Allah gumantung nandur apa rikala nang ngalam dunya. Masya Allah. Mula monggo sareng-sareng wis sedhela kaya mampir ngombe sregep ngibate muga-muga mulya donya akhirate. Allahumma niki. Bapak Ibu jamaah pengajian ing kami mulya, amal jariah pikantuk 6.070.000 rupiah. Alhamdulillah. Rampung atas nama panitia menghaturkan jazakumullah asanal jazak jazakan kasiro fit dunia hatal akhirah. Allahumma amin. Harapan kita bersama pengajian ini ono asare lampung ngaji tambah kuat imane, tambah enteng ibadai, tambah enteng sholat jamaah, tambah rukun masyarakat, tentrem rumah tanggane, urip sarwa kecukupan. Pengen cukup apa sugih? Sugih apa cukup? Dungane nirokke kula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Sampun apal? Ya Allah, sing marai gek mingkem urung apal. Jasa sing marai cah cilik telung tahun kepengker apal ora. Wong kong ini kok dibanding saing yo mesti. Kowe jajal blurah nek ora ngerti rakyat sampean ngono model gunang kowe. Kiai ora apal wae cah cilik abang. Baleni baleni Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Sampun apal? Ya durung maning aja kaya ke bakalnya pada ngelambani nyong kon ya nyiye bebene kaya mulai pengen dupa aja durung apal kepriben iki bulurah rakyat sampe pada kaya kuwe ya ya kebangeteng temen kon ya lincah kene to nek karo mantune anak mantune wis wong kono ngapa-ngapa pisan maning ya. Pisan maning ya. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun tak arteke. Allahumma ikfini bihalalika an haramika. Ya Allah, mugi nyekapin jenengan dateng kula kanthi rezeki halal pisah sing haram. Allahumma waghnini bifadlika amman siwak. Nek bakal sugih, waghnini lan sugihaken kula ya Allah. Bifadlika kula pen sugih atas fadol atas kersa panjenengan. Amman siwak aja nganti sugih mergo ngingu. Ngingu petik kok tuyul. Petik-petik misterius. Lewang petik langka kandange langka dening wonge soke berarti yang ngingu petik. Ya ning petik misterius. Lah ya ning lak ngingu petik kok tuyul. Ya nek sugih Allah sing ngersake Allahumma. Ya mboten sugih mboten napa-napa Gusti sing penting kula cukup mulya bejo donya akhirat. Allahumma. Ampunten Mbah nek sing sepuh-sepuh sekira donga kok angel banget.
ono donga sing sampeyan wis apal sok diamalake nek mbok menoh lali niku apal sampeyan pengen cukup cukup jaman maca Hizib Autad Allahul kafi rabbunal qasadnal kafi wajadnal kafi likuling kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Niku termasuk donga men serba kecukupan uripe sing nyukupi Gusti Allahumma. Nggih, Bapak Ibu mekaten anggenipun kula matur pas karo tengah jam lho. Yen tak jam ngono kuwi. Heeh, nek ora di jam ya 12-an. Kek mantune tak kon ngejami. Mbak-mbak napa? Sampeyan lak akeh. Heeh. Nggih, njuk nganu ya Mbak di durasine ngaji longi ora ketung seprapat jam. Nggih, Pak, insyaallah ngono. Yo longi paling 1 jam 45 menit. Biar nek 2 jam. Nggih, dilongi ora apa-apa. Aku sing ngapot. Nggih. Nggih, ngaten mawon awalan wa akhiran menawi leres min fadlillah lepat saking kula nyadong duka nyuwun pangapunten. Nggih. Niki ana peristiwa sing lucu, Pak. Kula niku ngeten, Dur Sidoarjo Jawa Timur, Krian Sidoarjo. Dalu wau dalu Jember lah siang niki panuhur ngaji wonten Trenggalek yuk mangke kondur teng Bulu ten kula lah kula niku nginjing enjing ngaos teng atapun mengine ngaji wonten ing Tritih Wetan legi jero legi niku malam selalu ya ra ngadu mantu karo rotuane nek iki panitiane jian iki jan aku buatin kula ngono sing mbak muni dari ngertos mergane nek penyaipun ngertosipun angger begitu tim manajemen wis ngirimi jadwal gek ngerti nah kula wis ngertos bahasan tak cocok kae lho iki kok aku ngaji nang Tritih Wetan jeruk legi Cilacap lho iki tapi kok Selasa malam Rebo kok mbak mumpuni ngaji nang Tritih Lor iki jenara adu mantu karo maratuane nek nggih. Nggih. Padahal kowe ya ora iso ngapa-ngapak sing tenanang ning nang anak kaya kowe. Ya mbruh lan ora tetep ora basa Jawa bae iki yang biasa oo bayah. Heeh, ngaten. Monggo kapungkasi mawi doa nyun ridho rahmatipun Allah ala hadhihi niyati sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya amin.